Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katenteman kawujudan awit welasing Gusti ingkang Maha Mirah tetep langgeng tumedhak tumandhuk dumateng panjenengan sedaya lan kula Wadin sagung dumadi Lestantun Raharjo. Ingkang satuhu kinabekten sesepuh miyang pisepuh. Paharso DPD Permadani Kabupaten Wonosobo dalah jajaran palungipun ingkang satuhu kinurmatan. Tim pambiji ingkang sulistya ing budi miwah para kadang pawiyatan bergodho kaping 1000 ingkang jinaket ing manah. Kairing puji syukur ing ngarsa Allah Subhanahu wa ta'ala ingkang sampun paring kanugrahan dumateng panjenengan sedaya lan kula setelah saged pinanggilan kanthi suka dalam basuki. Salajengipun kula pun santosa minangka pranata lampah dalah para kadang kelompok Gladen Anoman badhe ngadani paragan siswa babagan tata cara dedak sithik. Saderengipun kaadanan ulah kaprigelan kelompok Gladen Anoman keparenga kula nepangaken para paraganipun